adi yuswa. Sasampunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adi yuswa ing Jemuah Legi 7 Agustus 2026. Kita wiwiti ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat. Milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adi yuswa, jejer ingkang kita rembak, Gusti mitulungi, Gusti mitulungi. Yesaya 1 ayat 21b. Lah ingsun mundhut saka ing tangan ira tuwung dalah isine kang mendemi lan isining cangkir panasing bebenduning sun ora bakal sira umbi maneh. Para adi yuswa, wonten paribasan sabibaripun Jawa mijil kluwung. Tegesipun badhe wonten kesainan sak sabunipun wonten prahara. Paribasan punika nggambaraken gesanging manungsa ingkang rekaos nandhang sengsara kaprihatosan, nanging badhe wonten woh saking kesabaran anggenipun nandhang sengsara lan kaprihatosan punika. Ing pundi Gusti badhe mitulungi saha paring pangluaran saking maneka warni sengsara lan kaprihatosan. Nalika kabucal ing Babil, bangsa Israel ngraosaken sengsara prihatos saklebeting gesangipun. Sakdangunipun ing Babil, bangsa Israel sami nelangsani dosanipun lan mratobat. Bangsa Israel nyuwun pitulungan saha pangluaran saking Gusti Allah. Saking riku Gusti Allah mirengaken pasambat lan panyunipun bangsa Israel. Salajengipun Gusti ngendika, bilih panjenenganipun karsa mulihaken bangsa Israel. Panjenenganipun karsa mundhut tuwung kasangsaran ingkang dipun unjuk bangsa Israel. Yesaya 1 ayat 21b ngendika, lah ingsun mundhut saka ing tanganira tuwung dalah isine kang mendemi lan isining cangkir panasing bebenduning sun ora bakal sira umbi maneh. Pangandika punika dados kabar kabingahan kangge bangsa Israel, awit Gusti Allah karsa mitulungi lan mulihaken umatipun. Para adi yuswa, nalika kita nembe sengsara, sesakit ingkang awrat lan boten mantun-mantun lan kecalan pengajeng-ajeng, kita kaimutaken murih tansah caket raket ing Gusti lan mitadosi tasih wonten pengajeng-ajeng. Srana iman kita mandeng dumateng Gusti nyuwun pangapuntening dosa, awit kita pitados namung Gusti Allah kemawon ingkang mitulungi lan ngiyataken saklebeting sengsara lan kaprihatosan kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepembut amrih kawula tansah pitados menawi paduka badhe mitulungi kawula ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para adi yuswa ing pundia papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi langkung-langkung para adi yuswa ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ngreksa, paduka mitulungi, paduka ugi badhe tansah paring kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kala ugi masrahaken dateng lari-lari kawula anak putu kawula ing pundia papan. Sae ingkang nembe sekolah makarya gesang ing bebrayatan kawula pitadosaken gesangipun para lari-lari kawula menawi paduka badhe tansah ngluberaken berkah lan nganti ing satata gesangipun. Kawula pasrahaken Komisi Adi Yuswa ing Gereja Klasis Sinode, tabloid adi yuswa, wasita adi, lan menapa kemawon paduka agem murih para adi yuswa tansah caket raket kalian paduka ing sadengah kawontenan. Sedaya pasambat padonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dumateng kawula.
Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, Tuwin Sang Roh Suci, makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten adi yuswa srana ngrepekaken kidung. Sumangga